Maksudmu lho. Kok Iki diulang penang raja mati raja tak. Saya lagi ngomong. Kok yang dia. Ambo marah-marah aja. Nah, lagi nih. Ngono nih. Jangan mungkin pikiran. Wih, kulitnya di gua, Pak? Ya. Air dua. Oh, iki apa wih? Enggak gini. King rageni. Dinyampur ragi beroto. Kira ning kafet mes segala paling Sempakmu ketok wih lo, masalah. ning mes segala api ya. Ladies and gentlemen, Miss welcome. Gila nih apa ya? Cara pokrong. Halo guys, kulitnya dikumbah resing, kaya digodok bolak-balik guys. Lah, iki sing dikuak guys, diwehi pitik. Astagfirullahaladzim. Sudah gila nih. Bahkan tak saga. Pokoknya, kalau tuh orang lambi tuh pak, panjang siapa pak? Kamu kok gua toleran sumpah. Ya, rokok aja kok. Ora. Tahu, kita pak aku Gak tahu pisan. aku tuh anak baik-baik gitu pak. Bukan. Nah aku nak tak gak tahu kan, mesti aku jadi rokokmu toh. Kak. Cocok kali sih. Kejeling kono. Iki jeling kono ning kene lho. Bukan niat aku tak keprot tenang. Sih masalah apa ngerti iki malahan. Buat. Kok jalan cah dia. Dulu aku tahu. Mungkin nggak ada sapo nomor seleksi loh. Jenis-jenis itu pak. Sing sabar merga iki. Pedang bar, sing ikhlas, ngono lho. Kok gak sembuh ya? Uangnya belum repot Loh. Ya, Cah. Tempat pembuatan tempe tahu ki memang selalu seperti ini karena selalu berhubungan dengan air. Gitu. Yang penting kan yang dimasak itu bersih. Ya berapa? Ya berapa? ngarani. Sakal ngarani iya terserah kono lah. Kelewat aja pabrik tahu pabrik tempe sing resi kayak pabrik kayak apa? Enek. Kurang kurang bersih, kurang bersih, kurang. Di marem-merem ya, Pak. Ngundang BPOM karo anu apa sing lisensi halal kan. Pemarak ini. Udah habis sayang es krimnya. Sudah habis, nanti kita beli lagi ya. Siapa? Yang makan adik nu kok mam sitok nu kok Semua piro sih mergane, Mbak? Ya mbo. Pacarnya sampai itu malah yang satu. Habis. Teh. Oh, kalau bunda kono, ndang. Kamu kok. Enggak gitu dong Mbak Cali gitu. Makan jajamu. Itu aku. Ya lo, wes par ngumbah, memisahkan kulit dengan delenya, lalu direbus, terus diresiki karo Pak Teh. Tuh, begitu guys. Ini digodok. Nah, iki engko kulit dele sing buat nyampur tempe mendoan nih ya. Yang nanya kok selalu pakai kulit delenya. Kulit delenya itu nanti direbus ya. Jadi mateng teng bagus gitu. Kalau tempe mendoan itu pakai kulit campurannya, kalau yang enggak yang plastikan itu enggak pakai kulitnya. Nah, ini buat perendamannya. Begitu loh disutik mau. Nanti mau batik nih. Astagfirullah. Wong dijak wong dijak nggih video kok malah yo lah mau kerokan ra mari-mari. Kerokan yen dino-dino sutik iki. Semutuh rasa turu ngene kok. Salahe mangan es krim. Paling to kok. Tenggorokanmu iki gak cocok mangan es krim, Pak. Mangane telo. Mangan ungkal. Lah, aku yo kena malah dilimbat. Piye? Yo. Sambat watu, cekelane yo rokok. Tiada rokok dunia kiamat. Suh, yo. Layu sutik kayak anak sing wedok kayak gila nih. Dicanggai video malah yo
Gilit. Kak gali gedang wae, Pak. Tanya apa? Jarine wong-wong lho ki ya. Daripada ra rokok mending ra bojo. Astagfirullah. Jarine wong-wong. Nah aku ya ora ya loro-lorone. Ya rokok tak goleki, bojo tak goleki. Lah duite? Lah duite? Golek bareng-bareng to ya. Lah alah. Mendiah mendlon. Tane ngono kok piye? Astagfirullah. Gila Pak, rok iki wis seminggu luwih Pak diganggu gak dikumbah Pak. Lemah ambune sangseng-sangseng ya bener kuwi to ya. Telek-telek rencong. Ambon. Gila nih yo. Dijahit ke, dicuci ke. Salapan lauhe sayur bobor karo sambel tempe bakar. Astagfirullah. Kuwi lauhe karo kerupuk wis. Tanggal tempe yo. Lah yo enak kok tempe iki kok menyehatkan. Yo nek Ngono-ngono kuwi ngentoke dhuwit akeh yo wisan. melek matane sulek tempe. Arek merem matane sulek tempe. Jenenge keluarga tempe. Turuwe lho sampe ngimpi nggo gawe tempe. Wes to. Yo ben to, tempe is everywhere every day. Kerja ki jadi yo penak ning omah. Nek jenuh. Ya ben gak jenuh kan nggo kostum Spiderman apa piye ben beda sensasine. Ah, dhewe jane kostum Spiderman iki jane. Lah ya nggo Spiderman nggo. Jane iki gitu, Pak. Ayo renang yuk. Bung kali ini terbanyune yuk. Ayo nyanyo ngadep pasir ya. Ya. Pokoknya nyilih anu Juga kono lho. nyilih truknya anu lek no, ndang. Juga kono lho. Neng truknya Pak No kan silih. Ayo nyulo pasir kali pesing. Ya juga kayu sih atuhan keselaran. Neng ndi? Mari tutik. Ngapa? Iseng. Melu ah. Melu. Kono jengking kono to koyo ngono. Kok mbok kerone lah. Tepoken cangkemmu. Iki sekali-sekali mbok sapa-sapa jobo lho. Pak ini medhi tak ajak yuk. Neng plaza. Nek median sing delok ya wong. Lah jare jenuh. Dijak metu. Lah anu dek iki pengene metu ketemune wong kali ngalam barsah ngono lho pengen iki. Jare jenuh. Delok apa sapi joget. Siapa yo ene maksane sapi joget iki bangsa opo to Ya sing unik-unik ngono kuwi lah pokoke intine. Ya unik ke bapak dhewe wis sing unik kok. Oke, sadar kalau iki unik. Ora? Yo ancen kok ora sadar gale wong ora. Ora. Nang tak ajak nang plaza, numpak eskalator iki bentukane kaya piye. Lah. Kaya ora tau. Kayak ora tahu kowe. Lah. Apa andang ning ndi? Lah. Ning ndi? Ning ndi? Ning ndi jajal? Ning becoan ngono kuwi enak to. Masane eskalator apa kowe? Eskalator biguan kayak gini ngono kayak gini. Ekskavator. Oh, esapator. Tak tukang kata apa sudah tahu apa? Saya koyo ngene. Wis parine don kasus panene. Lalu iki ngomong pari-pari iki bentuk sawah. Sawahe wong kuwi, Pak. Ya kuwi lumayan sapa? Yo lumayan wong. Kuwi lumayan Gusti Allah. Astagfirullah. Ya ora maksud lho. Ya wis ora kok wong emiten ya jiguan kono. Seneni ngene Gusti Allah mbok jupui. Ya sah-sah wae baru ngomong. Kodo tran. Ya ora, saya kira tak teko. Kapan bawa istilah ngali? Ya bang kok. Lah iya kok. Ya nang sebenak wong emiten ya melu njaluk kono. Lho saiki ngreten to kok. Ya nang rita, pakane sapa kono, kan pitikmu kono. Makane kowe negori. Nah, Mbak yang mulai, mamaku mulai to gawe sambel. Terus maane godhong pisang. Iya golek gede pisan ning nguri yo. Ya kan godhong pisang. Aku pun ngomongin aku gak mari-mari ngopo ya. Udah mau kita iki disantai. Wah, rot kapan? Tiga kapan esuk terus aku mikir tiga kan sambat lorong mesti tuh ada drama. Ayo aja drama. Soalnya gue gak pernah serius, Pak. Jadi ketika kamu serius udah gak ada yang percaya, Pak. Sama sih menurutku sih, kowe pun ora ya kan sing percaya hal iki loro. Oh menek kowe. Nek sing kuwi iki pokoke piye ya pinter ngakali kanca. Ngomong ngide iki sama gak dipercaya kabeh loro sumpah. Wah, si anakku, padahal besar siapa pun, si anakku. Saya dia anak loh, Pak. Ya anakku transpora wi anakku, bukan anak istri. Lah wong anak meneng-meneng kaya dia apa-apane jajan. Ora janji.
Saya janji masak lali. Oh iya. Lah aku janji apa sing urung tak tepati ya, Jal. Coba ya saking laline kuwi lho makane. Kok Saking akeh sampe lali-lali Nah kuwi. iki jane elingan. Tapi Tapi pelit. Tina aku bilang calik sumpah. Putra Wali. Iya. Wait. Is, Jan. Wih, telah manusia paling kolot kikir sak donya sing tak temoni yo iki ya, sumpah. Wong kan nambahi bayari mbake ning renang 20.000 karo masih kok ya hitung-hitungan. ya mau yo anak-anak nyapa kok malah babone kabeh ora. Lah aku kabeh berarti 60.000 tidak jajane engko. Ya Allah ya gak Tori. Ya 50.000 wong limo. Ora jajane. Stop jajan dewe. Jajane tapi Ya ke situ deh. ngono kuwi nek. Sama yang ngerti. Nek mbokmu kuwi ora seneng kok ndelok wong iki. Nganggur menaknya paling anti. Tapi gak isonan deh iki jare. Aku gak isonan aku ki jare. Ojoan rong bar kek. Sajen Cina ya lho. Intinya gini, orang tuh harus lebih sengsara daripada dia. Iya. Nah, bapak drama queen. Iya. Mama, bapak drama queen bapak. Wong nesu malah seneng deh, malah gak segelem kerja. Gak sadar, egois. Saomah ki serane sing pokro kabeh. Saya aku tak teko aja, tak teko. Lah wong nesu kok terus mau mangan. Ya kan gengsi dong. Gengsi. Lah nek menurut aku ki ya Lah wong nesu kok mangan sing dinesoni kan ya isin, Pak. ya. Wayah mangan ya panggang mangan ning ora aktivitas. Jadi bar mangan rokok, Turu. ngopi turu. Saya ndadi ndak. Rokok turu. Saya ndadi ndakan. Ngono. Saya- apa nesu kok ora mangan. Terus ndelik, terus minggat. Ending-ending ya balik neh lho kok. Alah. Iki jenenge anak kamu dhewe jene. Ora. Ngelingan dhisik koyo piye nak mlaku mutung. Aku madang. Tapi ndelele ning kamar. Ya akal ning kamar tapi kan madang. Gila. Dhisik. Ya ora. Dan gila ini. Wong suka isin. Ya gila ya kan. Ono isin iki rasa su. Nah, nek pada magang, gah mutung su. Wes ora timi ya Pak. We. Weh lo. Gue di ora. Ono kana kopine gak enak Kali anu. kau pindah. Kali kau pindah ngono iki gila nih. Malu. Yo saiki lagi ini sampe dhisik, tak gadine kopi, kasih digone kolam, kae ning kolam ning ngono kae. Gila nih. Kok malah kayak mambang lagi dijigo teleng ini. Ya Pak. Kopi. Ya. Cerita masa lalu. Ora kok masalah. Ya malu kan dicetakake ning kasar kae. Malu Biyen ki ya, mbah mungkin nek nesu no, apa mesti gua ning kolam. Terus dijupui dhewe. Aku sing mari nesu. Lah wong cilikan kuwi lho, wis omah apik-apik nesu dituweteli di gua. Wes apian ditokne meneh. Batinku sik cilik ke, bapak ke kenapa? Lah wong mau apik-apik diteteli. Engko wis bener dibenakne dhewe. Karena aku lagi kerjaan kan yang ngono kuwi. Lah, patune iki keton jadok ndai nyapa tak preteli. Kok ngono, Bu. Apa kuwi arek neteri nek pas wae gak nesu kan males lah, keselan kowe lah. Lah pas nesu kan tadi engko diperbaiki. Ngono lho maksudnya. Wong nek golek-golek nek ae. Yo. Oke, wong gendeng stok kae ya an, keleke diobongi. Goblok. Ayo anu. Otaknya pekok tenan. Ayo kujiran di. ngapa to, Bang? Kujiran di. Ayo apa? Ya kan aku video kujiran tak selamatane kan. Keleke. Aja lho, Pak. Bunga yo ben. Gak tau, iso wong wedok sok keleke koyo ngene gila nih ye. Ngeresi apa? Terus setelah kulitnya tapi rambutnya dilawan jerebut kabeh. Apa resik? Astagfirullahaladzim. Ndak kelek lho. Jebut. Bodoh lah Sari. Nah, Mbak ini renang, Mbak. Aku pengen renang iki, Mbak. Abi aku mau kono ki berenang itu. Apa kaporite kak sing nguating rusak rambut, rusak kulit. Mending ning kali. Gedung cokol wewe ya. Kalau wewe lagi bingung. Kalau ane kono kolam biru, bajunya biru ane kono. Warna coklat, butek. Anu, mati. Aku ki pengen renang, tapi ki agak pengen anu ki gawane kanza kayak gentian, anu kok anu sak celupan ku gentine. Pembungkus rambut kayak no. Iya, tapi Gilan. rambutnya gak kena. Aku Gilan. pengen nangjer bapaknya berbayaran itu semua sak kepoy. Pokoknya dia tuh pakai tenang sama orang. Ake. Anjir pelit ya, Pelit. Aduh, untuk aku.
gelem metu mekikir. Padha kaya kowe to kok Dipakane kok. Gila, Dino. Lho, Pak. Duwe sabar. Pertanyaannya kayak gini, nah kowe metu terus andang sing andang gawe nama sapa? Libur. Ribet. Saya bujur mamamu kan libur kayak gitu. Malah jalan. Apa ya omah tebak kok meneh. Ora tau ngono sampe mlayu ku piye. Astagfirullahaladzim. Aku kok cipek dino-dino ning omah tangi terus ini. Hei, wis sore meneh, wis bengi meneh. Hei, wis isuk meneh. Mak sepurane Gusti Allah, sepurane. Kowe pelanggan. Angel, entuk pelanggan. Lagi rong dino selaren. Oh iya piye? Piye? Anu Pak Picrit nek kita buntel ya toh. Kita buntel masa lagi ini gerong dino no piye, tapi nek dino iso libur ngono. Gak iso. Gak iso. Cuh. Itu satu-satu jalan. Lah mamamu ya umpamane. Gini, ora digiling. Terus bedone omah meneng ngono. Mulai ke pasar, wah nih giling dewe. Kodo yo ngono kuwi. Wong disindir bendang mahal, bendang leren kok malah panggahan giling dhewe. Oh, kalau ngamuk-ngamuk lucu nih ramen kae. Kalau merak taruh ngono kae. Untuk video situ dihantem tenan wae. Mau kae wis. Iki aneh jajal gitu. Astagfirullahaladzim. Entar diwe pewangi kok. Pewangi entek ya. Kuwi iki rinso Pak pewangi. Iki rinso. Oh iya. Oh iya. Terus